kuncine ora korek ijo. Berarti pendak kang aku korek kudu ijo nah ya pas wayah iki lho ijo. Kangkri reke rupane ijo pas wayah kedegat kuwi. Oh, duduk, berarti duduk lho, berarti sembarang korek oleh. Sembarang korek oleh nggih tandha kuwi, Mas. mateng. Piye? Oh, semendian petang ngono ta. Yo sing ngono kuwi. Durung ana listrik kok. Kowe nyedekon sandine kangkrim mlongkah-mlangkah. Rono nyedeko apa? Oh nyedeko rono wis nyedeko. Wis nyedeko ono. Gak apa-apa. Nek kene tenang. Mlongkah-mlangkah iki lho kangkring. Kok lek ora nek wong krungu to. Kok barang konane nek krungu wong akeh kan tapi. Wong sudah kangkri bengak-bengok. Lah nek tengah-tengah kono lho. Ini soke barang ora melok nyawe. Tengane. Lah toko nek pinggir